Sayangan bareng Teronggo Maju Budon. Penak ra? Penak. Oh, penak di Bali. Di Bali Dun berapa nak Dun? Ayo, ora turu. Ayo Mas Bideng. Cinta epic kostum. Aku Bideng. Menduk budaya. Alam-alam tuh, alam-alam tuh. Ayo deh sayang. Dimas kesayangan. Koyo apa rasane ati sumera ruku tawar kamu ibu rasane kandariku Alam-alam Mas. oh Sing tak tresnani. Telepon dhewe aku ora balesi. Apa sliramu wis lali. Janji suci ngendikanmu wingi. Ayo Mas, ayo. aku ra ngemis ning atiku miris beri kersane kowe wis ono katine amok